Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwata illa billah bil aliyyil azim. Amma ba'd. Amin. Dumateng saguning para sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang para ing pamawas holegdo ing pitutur panjenenganipun para pangemban-pangembat-pangembating praja satriyaning negari minangka pandang-pandheming para kawula dasih ingkang sinuwun ing pakurmatan para alim, para ulama, saha para kiai ingkang tansah kawula tenggo-tenggo sabda pangandikanipun ingkang satuhu bagya mulya. Boten katalumpen panjenenganipun ingkang hamengku gati inggih menika Bapak Raharjo Winoto dalah Ibu Puji Lestari saha sakeluarga ingkang tansah bagya mulya. Para bapak, para ibu, sedaya para tamu undangan saha para kadang muda kakung putri sedaya ingkang sampun nampi pakurmatan. Moga kita tansah nyuwun kanthi puja saha puji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang sampun paring welas wasih paring taufik sarta hidayah lan inayah sehingga ing kalodhangan sonten menika kula sak rombongan barungan warga utama saged sowan rawuh wonten ing dalemipun Bapak Raharjo Winoto kanthi wilujeng kalis nirhin sakiwa. Shalawat sarta salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satunggaling nabi lan rasul ingkang badhe paring pangayoman pitulungan dumateng kita sedaya ing benjang dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh, para lenggah ingkang saduhu kalamun sinutarjana ing mriki kawula ngadhep wonten ing ngarsa panjenengan dika sami pinangka duta sareng saking panjenenganipun Bapak Raharjo Winoto dalah Ibu Puji Lestari. Awit yang sepuh kekalih menika badhe muga krama putra ingkang asesilih asma Mas Bagus Yonas Arsaka Cimberli Celo. Putra menika kakung namung setunggal kawestan putra ontang anting boten wonten tunggalipun. Pramila sing sonten menika badhe dipun ruwat, badhe dipun buak pasukertanipun, mugi-mugi putra ingkang badhe dipun tetahaken pikantuk kanugrahaning Gusti ingkang Maha Suci, mugi kanthi winantu suka ing basuki slamet widaya kalis nirhin sambikala boten pikantuk prabudha menapa-menapa. Wondene ing sang punika dongeng utawi cariyos pangrawatan kok wonten putra mung setunggal kawestan putra ontang anting wonten sejarahipun utawi wonten dongengipun. Pramila siang punika badhipun wedharaken kadang kula pentul mbok bilih ing mangke wonten kekiranganipun antawicana bab basa utawi cerita mbok menawi boten pas boten resepaken wonten ing manah panjenengan kula sak rombongan saking barungan warga utama nyuwun agunging pangapunten ingkang ageng. Sadèrèngipun pangrawatan dongeng dipun aturaken tepangaken langkung rutin kula menika minangka tembung menika sisih kula menika minangka pentul ingkang badhe cariyos utawi ndongengaken putra mung setunggal putra ontang anting. Wondene ing konten menika sampun dumugi titi laksana dongeng utawi cariyos pangrawatan badhe kawiwitan. Wondene ingkang badhe medharaken kadang kula pentul wekdal saha sasana sumangga kawula semanggaaken. Sampun tatas titis tetes pas anginipun ngutarake kakang kebeng. Rene kepas dinten lepas ing dinten Rebo pun kirang langkung tabuh 3 sonten nika. Rene kawula menika tumantaka jumeneng wonten ngandhapi menratak-ratak agung binaturata. Musa perlu badhe minangkani napa dados payunipun Bapak Raharjo Winoto sak keluarga piyambakipun kagungan putra setunggal.
ingkang disebut sebat-sebat kula wau nek putra tunggal adate tiyang Jawa menika nandhang sebeta boten sanes nggih menika untang-anting boten ketang jaler boten ketang estri menika naminipun untang-anting para sampun pas wedal dinten menika badhe karuan selamat kali bisa dikolo tegang segalanya kita akhirnya jeneng kata barokah amin Allahumma Pak putra ingkang diruwat lagi dados putra ingkang saleh ajeng kala bapak lan ibu wonten tetembungan Purwakala utawi ruwatan sedaya kali-kali tembung menika mawa teges Purwakala Purwakaitan kala kedadiane waune saking menapa nggih putra tunggal menika ingkang nomor kalih ruwatan luru kekuatan kejawi saking putra yang dibuat bapak lan ibu lan keluargane sedaya Bapak Radyonoto saged kiat lae dipun gonjak dipun riki dipun cupi napa kemawon boten bakal wonten awet kiat nek didhari kathah saged dinalipun kiat saged nemahe bebaya saged kiat ten cobaan napa mawon sampun pas kala-kala utawi ruwatan luru kekuatan kakang kebet kepiye to Welan aku tumataka jumeneng sak sore kratak-krabat agung binaturata musapi entuk buta rencana. Buta rencana tegese apa to? Buta utusan rencana jawaban. Oh kaya pesak bajune. Ayo direki bebarengan. Yang nyuwun marang pasane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku nyuwun wasilah radikal bakal ing desa sadagene. Kabeh disune wasilah saged maslahi apa tujuane Bapak Raharjo Rata Satwa. Oh dadi kaya ngono. Iki ngajak dedongengan. Kepiye dungenge to? Ucap kancanto jaman semana kakang. Kepiye jaman semono? Sing jenenge Bathara Kala kae ora anake manusa. Semana kae, Bang, Bathara Kala cilik-cilikane pengkai Gunung Sandil judule kewan loro sing jenenge gajah putih karo macan putih. Oh, dadi kaya ngono. Gajah putih macan putih nek sawang wujudnya kewan ning iso ngomong bedhe-bedhe. Iso tata jalma kaya manungsa lumrah. Ing kono bajul matake Gunung Sandil berkah. Heeh. Judule kewan gajah putih macan putih goleki wong tuane. Goleki wong tuane. Dilarang golek. Kono ora ketemu wong tuane malah ketemu pawongan sak isore Gunung Sandil ditakoni. Pawongan iku jenenge sapa to? Samse ditakoni kae jenenge Begawan Akimoyo. Oh, Begawan Akimoyo. Keparone pirsa Kanjeng Begawan. Kula menika badhe nyuwun pirsa tanipun kula menika putranipun sinten ae kagungan Bapak sinten-sinten. Begawan Akimoyo nanggapi pangandikane gajah putih karo macan putih. Ya gajah putih macan putih. Nek kowe nalika semono kae ora dilairake saka dhuwur bapane manusa lan ora dilairake karo manusa. Sebab nalika semono kae bengkae Gunung Sandil kene judule kowe mula kena dalani kite saka Gunung Sandil. Mulai makaten genetipun menapa kanjeng Begawan antawis itis kalian putra. Oh, dadi ana bedane to. Ana bedane. Nek anak dikandhek ibune sasi dina nek lair dilarake saka guwa bapane ibu anak ning nek kaya kene nalika semono judul kae bengkae Gunung Sandil judule kowe Mula jane iki saka Gunung Sandil. Mulai kata pecah sampun kula pasrahke dhateng panjenengan. Nek kowe pasrahke ora teges kowe kudu anut reh penak. Sing kowe gajah putih jenengmu gedhe. Tur katon putih tak jenengake gajah satu bondo. Kowe tak kon ngerso alas Setra Bondo lumayu kene. Lan sing siji kowe macan putih. Nek tak sawang wujudmu lorak-lorek kok dene simo abang ning irengan putih. Dina iki tak jenengake Gembok Kamijo. Dina iki Gembok Kamijo yang bakal kepengen ketemu karo sing mbek suwitan iki ora dina iki kowe lumarapo ngetan digerparan. Mengko bakal sing mbek suwitane ana kono. Tetep ya nggih. Menawi mekaten kula kepan badhe bidal pamit kanjeng Begawan ya tak paringi pangestu. Budale Gembok Kamijo tumuju ana ing Ludaya.
kepethuk karo Mbok Rondo Datapan. Mbok Rondo Datapan duwe anak siji arane Damar Wulan Sasongko. Gandrung kapirang putih dalem putihne Sang Prabu Jayeng Sima Jayawati saka Kediri Motoran. Mbok kami Jaya sowan ngersani Mbok Rondo Datapan matur, Bang. Piye mature to? Nggih, Mbok Rondo. Lho kok ngerti nek aku Mbok Rondo sampun ngertos panjenengan menika tinggal dipursani Mbok Rondo Datapan wonten. Sowan kula menika saking Gunung Sandir menuju wonten ing ngersane Mbok Rondo Datapan sepindah kula menika nami kula Dipun Anijo titis saking Gunung Sandir lumaran wonten sane Mbok Rondo kepareng badhe nyuwun nyuwita. Lho ki watakku kewan kamu wis kaya ngono kok kepengin urip bebarengan karo wong kaya ora prayoga. Nggih. Nggih mboten kedah. Panjenengan tampi Mbok Rondo. Ya, nek kowe pameran tak tampa ngono mesti kowe malah kok gelatimu malah arep bareng-bareng barang. Ya tak tampa Dipun Anijo. Senajan wujudmu elek kaya. Ning ngene iki Mbok Anijo. Aku iki lagi susah sebab aku pikirake putraku Damar Wasana. Lagi gadul kapirang strategi putri Sang Prabu Jayeng Sima Jayawati. Dina iki bakal takon ngaturake nawon utawa nglamarke Kediri Motoran kang supaya bakal lakon putraku Damar strategi. Nek wis saguh kondo nek ora saguh kondo. Nggih. Sira sampat kados pundi Mbok Rondo kula ingkang badhe sagah. Kula ingkang badhe ngaturaken nawala wonten ing Kediri Motoran. Ingkang menapa anggenipun bidal saking daleme panjenengan tumuju wonten ing Kediri Motoran. Ora liya dina kang becik. Tak tunggung dina iki mangkato. Dewa kami jo pamit bidal ngersane dapat tumuju ing Kediri Motoran. Diring kutung-kutung alang toko. Jin setan Banaspati gurun ingkang sakit ban. Iring lak ngetotake lakune Dewa kami jo anggone nglamar. Aku capek, Bang. Tekan jone Kediri Motoran. Ya piye to? Kono biak sekabehane para prajurit sing lagi pisowanan. Bubar maut para siswa para prajurit. Keweden rupane Dewa kami jo sing gedilani kaya. Sakwise ngono ditakoni karo Sang Prabu Jayeng Sima. Di sana. Kowe nganti sugih kentel Bolowani lebokne kene tanpa entuk paling laku jenengmu sapa lan diatur gawe apa. Nggih. Menawi panjenengan dereng ngertos sinuwun iki dipun tepangake. Ibu Kanjo Serayanipun Mbok Rondo saking Datapan. Sowan kula wonten ing Kediri Motoran Nusa kula badhe ngaturake nawala Damalan Sasongko badhe ngaturake putri panjenengan. Ateges iki surat pelamar. Surasane dibuka layangipun Bang. Ora ya pelamar. Damalan Sasongko karo ya kuwi Dewi Kateji. Dewi Kateji diundang. Diundang kok ngadep karo wong tuane. Ditakoni nek gelem kono nek ora gelem kono Dewi Kateji matur to. Keparonga matur. Sampun sumpah prastane penggalih kula Rama Wiwit Timur ngantos diwasa. Ing benjang dipun menawi kula kelampan diweku dening priya Rama kula kagungan panyuwun. Panyuwun kula boten teges pas pikir Raja Brana dunyang kang kathah boten. Tiyangipun bagus nggih boten, tiyang sugih nggih boten Rama. Sinasa nika tiyang boten kagungan sinasa tiyang awon rumiyin. Menawi ingkang saged ngaturake tiyang cemali lekos kembaran ingkang dipunusani pendul kali tepun saking Gari Mesti Rama sowanake mriki kangge udangane kula ugi kangge gapura kiwa kalteng nawi saged mboten saged apa-apa. Sinasa bagus sinasa sugih nek ora pendul karo tepun ora bakal bisa lakoni Dewi Kateji. Dadi kaya ngono mature Dewi Kateji. Krungu suarane Dewi Kateji kaya ngono payune Dewa kami Jaya. Saguh pamit budal goleki pentul karo tembung munggah gunung medun jurang lebu alas metu alas. Pungkasane lebu alas Trogondolo lumayu. Pentul karo tembung isih ditokake bapat alas merepeti lagune Dewa kami Jaya saandhane. Nek niki kabar sing tak tampa sing jene pentul karo tepun saka negara Mesir ke sandangane sarwa ireng. Kulite ireng samu bareng ireng kabeh irunge bengi-bengi. Tawas padano iki ya ki sana.
nek kowe takon pentol karo tembung saka negara mesti ora kaya aku tawon sak bali sapa kowe iki sana nek kowe takon aku ditepungake iki Gembong Kawijaya dadi selayane Sang Prabu Jahit semua Jahit Murtiso iki Demoteran goleki kowe-kowe kuwi kowe dina iki nek kepethuk aku kene kowe kudu anut aku tak boyong ning Kediri Moteran lho kanggo apa kowe pinangka kanggo undangan desane ditau kanggo damaruan uga kanggo gapura ki ora tengen ning Kediri Moteran tegese aku iki gedene arep kanggo sesaji sajen aku mah aku ra gelem nek kowe mah tak praoso ya ora gelem ra bantah betul karo temu diaturake ra gelem ra bantah adu gelut adu kadigdaran kalah menang kelingan betul karo tepun semono ke diki andel telu cacahe kok apa kabeh gandel telu cacahe siji sir dipendhono wae putih dimulai nomor 2 Kelanjan Sura Maesur Sura sing kaping 3 lho Udi Sangun telu tene ki andel betul karo tepun wae dipakake kabeh munggah-munggahane Gembong Kawijaya kalah kabeh njaluk ngapura njaluk oh jadi kaya ngono nek saiki kowe njaluk ngapura njaluk urip Gembong Kawijaya tak turuti sebab wong urip ing alam donya ngene senajan kowe kaya kowe ngono dodo kesalamu ya menawa aku gede kang dadi pangapura aku besok ing kanane bakal gede kang dadi ganjaran ya tak turuti tak pangari pangapura kabeh tak uripi kabeh ning ngene iki kok kami sawise dina iki maune aku anut kuwi kosok baline gede-geden kowe anut aku nek jenengmu nganggo jeneng Gembong Kawijaya tak kira ngono kuwi bakal anakku kene kepadang ibu bawa tegese menusa-nusa kaya anggene makarya kaya ora padha terus sebab kadigdayane kaya ngono tur kowe seneng kamu ganggu karo wong-wong kaya aku mosok kuwatir ora seneng kuwi ndak saiki rene iki manut aku arep kowe kudu dina iki anut aku ilangono jeneng Gembong Kawijaya eling-eling mulai dina iki nganti akhir dalan ora tak jenengake Gembong Kawijaya ning tak tambah sisile Raden Kala Gembong Kawijaya sawise dikei jeneng Bathara Kala dheweke yo gelem to gelem oh gelem Bathara Kala gelap saiki gelem ning dipikir gelem rina pengi-pengirina jebul-jebul Bathara Kala duwe payu oh njaluk bebono lan panyun apa bebanane kayane Bathara Kala kae ora rina pengi-pengirina subane darane pakanan sing dijaluk ora iki sing bepadang ibu bawa manusa jadi njaluk kadare menungso-menungso kalbu anakku kaya ngene Pak yo malah mbayani banget ya Dul ning semono kae heeh senajan tok abot paline Bathara Kala dituruti ning diatur diakal oh ngono saupamane dituruti ngono kudu kanthi kaya dheweke mesti malah ora karo cepindake saya glodro kuwatir entulan tenan Gembong Kawijaya Bathara Kala dina iki nek kowe njaluk tak kala mangsa iki sing pepadang iki kowe iki banget tak paringi 12 tahun tak bagi rong perangan dikek 12 dibagi rong perangan sak perangan piro to sing sak perangan 5 sing rong perangan sing rong perangan 7 lah 5 karo 7 kalamun pentul tembung dokok ning endi to ringkesane sing 7 manggo dina sing 5 manggo pasaran oh kaya ngono dinten iku pekenan gangsa mula Bathara Kala lali-lali dinilingake besok kok lakon dadi jadi zaman nek nganti ana nindakake kajatan aja nganti ninggal dinten 7 pekenan gangsa sebab itu yang nalika semono kaya oh dadi kaya ngono kena karo pangeling-eling wong Pulau Tengah Jawa sak banjure to sawise 5 karo 7 kae Bathara Kala njaluk dulunge oh apa kabeh dulunge ning semono kae betul karo temu dulu bisa kersake nganti jelas sebab dadi watine pentolan heeh bener to Bathara Kala aku dititikan utawa duwe tondo ketengeran
sing durung-durung tanpa ana tandha-tandha apa wae tegese ora ada sekitar 12 ning tanpa diruat kae ora ana janure kuning ora ana benang lawi sing wis diruat janur kuning mapojo papat benang lawi lan bolah-bol sing kira iku malan karke teges gawe diporo-poro nek pancen iso nyawur iso nerak anggone perlu karo perkara-perkara wis ada aku sok dudu sapa-sapa musuhmu iki padha karo tembung bakal dadi musuh ditangkap betul karo tembung nalika semono kaya kudu dijelasake perkara-perkara sawise ngono Bang rumangsa perkara-perkara ora dijelasake banjur daluk papan gunung sing supaya selamat lunga tekane saka ing panggonan oh kaya ngono nek kowe daluk papan gunung dina iki perkara ana balon kidul kulon ana ing Alasit Rogo dulu kali Tenano Tunggonono Taonono Widonono nek nganti ana nandang seketara wastata durdurat kok ganggu ning ketengeran janur kuning ojo mapanat benalae ana kasih teges durdurat ojo bisa kuat jadi semasa Bali tembang karo petol rumasa seneng ora kaya randimu ora ana gangguane ngono banjur Bang kelingan sekolah Guru Mesir adane nek penjaga tergantung sedina lino kaya ana arep ana tamu yo diteni sawetara Assalamualaikum iki ana tamu dol sing swan ana ning rompokmu lah kowe karo aku ya durung tepang durung ngerti kok nganti royo-royo rawuh ana ing rompoke Pendhita Tembem iki jane ana wigati apa lah mulane bisane kowe karo aku iki iso jelas iso paham ya tak takonane to ben supaya ngerti karepe nggih Mas nah wong iki jeneng tak delok Mas nami menik namine sinten Mas? Harjo Winoto. Ora Harjo Winoto saking dusun pundi? Sadang. Oh Sadang. Karoyo-royo rawuh wonten ing daleme Pendhita Tembem wonten wigati napa Mas? Di pitulungan utami kula Mbak Sengkala. Mbak putrane pinten Mas? Setunggal. Jaler napa estri? Jaler. Oh jaler. Ateges putra musuh jaler yen nek mestani Pendhita Tembem menika ontang-anting. Nah, Dul iki Mas Raharjo Winoto abados saka ing desa Sadang sowan ana ing rompokmu njaluk tulung kon ngruwat putrane namine sinten Mas? Dinas Asaka diberi selo. Oh putrane wangele pol ana selo barang kok oh ini kira pamane aku dadi perangkat iki gawe KTP aku bingung jenenge kaya Inggris saurup keliru ae ora iso nah nggih Mas Raharjo sedaya menapa kang dados rawuh panjenengan kula tampi awit panjenengan badhe nyuwun pitulungan dumateng Pendhita Tembem kapure nggih menika Mbah Pasukertane putra panjenengan mung setunggal nggih dipun tampi nanging sawetara wekdal iki putrane sampeyan iki dadi anake Pendhita Tembem mangke nek pangrawatan sampun rampung putra panjenengan panjenengake malih gitu nggih sampun gamblang cetha Mas monggo sampeyan kula aturi wangsul wonten ing dalem kowe ra wis ndonga lan ngerti dhewe to dhewe aku nek Bapak Raharjo Winoto iki njaluk pitulungan anake mung siji lanang aran ontang-anting iki kowe karo aku kudu kon ngruwat dadi bocah siji kumoyo sawetara dadi anakku nah mengko nek bubare pangruwatan dibalekake wong tuane menus kita gumini kok rene gak itu banget to Pak lho ya wong Jawa kudu ngerti adat kejawane nek wong Jawa kok ilang jawane ilang adat kejawane iku malah repot sok-sok bisa milalati awake dhewe mula adat ya tetep adat iki wong Jawa kudu ngerti adat Jawa aja nganti ditinggal niki sedaya para bapak ibu nggih adat niku penting nggih iki rene kowe wis diresoni Bapak Raharjo kowe karo aku ayo padha gawe jeneng samaran supaya sengkala ora arti nek sejatine kowe iki bener karo Tembem iya
Kowe gawe jeneng samaran Kaki Legaya. Tuh, Aku. Heeh. Aku temu gawe jeneng samaran Nini Legaya. Sing duwe jeneng samaran aja ngomongake kowe karo aku. Sapa meneh? Iki putramu mung siji yo disamarake jenenge. Iya. Supaya sekala arti sejatine. Ya toh? Nah, iki adik Yonas Arsaka Cimberli Selo dikei jeneng asma samaran Joko Jelagur. Kamangka nek miturut dongenge adat Jawa kabeh kowe karo aku kawula ing Kota Jawa ki sejatine duweni sedulure papat 5 wujud. Ya. Kang aran Sopiah Amarah Mutmainah lan Ngaluama. Iku nek wong tuwa biyen ngarani Kakang Kawah Adiari-ari. Iya. Yaiku jenenge sedulure tuwa Ki Joko Jelagur. Ya toh, sing lahir bareng sewengi, kelamun lahir sedina ya bareng sedina. Mulane kadang wong tuwa bature durung melu lahir. Yaiku Kakang Kawah Adiari-ari. Iya. Sejatine sedulure tuwa. Ayo diundang ning papan kene. Sedulure tuwa Joko Jelagur supaya dheweke ngerti nek sedulure nom iku lagi nandhang separa. Iya. Nah, ayo ngiblato ngulon nyuwun marang kersane Allah Subhanahu wa taala njilma lan nekake sedulure papat Joko Jelagur. Bismillahirrahmanirrahim. Sedakap sebelum kudu mandeng pucuke grong lebal nauso. Napa sebelum kado dicek mambal kaping 3 nekake dulure Kosi Joko Jelagur. Amarah alu amah. Jopi amu mana didul to kereo. Sedulure tuwa Joko Jelagur ya iki kang aran Sopiah Amarah Mutmainah lan Ngaluama. Iya. Rupane beda-beda katon begirisi, warnane ya beda-beda. Ya toh, mulane nek wong Jawa iku ngarani ya toh ana abang, ana ireng, ana putih, ana kuning iku sejatine iki akhlake menungso, kelakuane menungso ya miturut sedulure tuwa. Iya. Nek rupa abang iki biasane Walah. angah-angah. Atine panasan. Ya toh. Nah, nek putih ini bocah alim. Bocah sing lenggono, ya toh. Lah nek kuning iki yo bocahe apik, ning kadang nak nggregete. Heeh. Beda nek sing ireng. Nah, kowe nek ngarani ireng apa Kaki Legaya? Nek aku iki apa iki kene. Nah, ireng ku kadang ki yo kadang yo atine yo kadang apik, kadang ora. Mulane sedulure papat 5 wujud. Lakone beda-beda. Lakone tumindake beda-beda mergo wis kerasuk jiwa ragane manungsa. Lah, mulane katon bergisi, mulane iso jalma bagus, jalma apik, jalma elek kaya ngene iki. Nah, rening saiki wis paling papan kene Kaki Legaya. Wis padha jemepak ana ing papan kene saiki mbok perintah apa? Kudune arep perintah. Perintah kaya kewajiban. Biar amarah Allah Sopiah lan Junumen. Nek titik kabar sing tak apa atur ini nyegah bener. Kowe dina iki kudu tak prelan tak kokon. Kowe tak tekaro tegesate mangane nak wareg ora tak sandangi anyar tak ganti. Mau dina kepas dina Rebo pon prioritas bu papat iki mongso aku arep takon karo kowe. Pitakoni Kaki Legaya jawab sikati jujur. Nek iya ora saku-saku nek ora saku kono ora saku. Ngepas dina iki ke rumasan sedulur anom si Joko Jelagur ora. Di piyaine pawongane.
ditepangake salah siji nepangno oh wis ngerti salah siji nepangake ada bukti aja wedi Gus ora rupane ra janji kok malah mecicenen ya bapaknya iki menungso-menungso guys dulure mergo iki sing biasane iki duwe nafsu gede wah angah-angah obranasan mergo wernane iki abang kegilaan banget iki nek kuping ene mangar-mangar iki ayo diperintah dikek kewajiban dina iki kadang panan ya sing jenenge Joko Jelakuran wis ketemu dalem utama dadi cekerane sekol bisa selamat bisa uang nek ora kok rewangi sebab kowe dulure wong sing didopo-dopo maune biyen-biyene iki saben penanggalanmu dihormati ora kita gugur abang salah ora kita ya kuwi sekono ora kita jaga pasar sekitar nyatane menghormati kowe dulure apa papat iki nek kadang ngono kok kewah kaya ngene saurane bocah bisa selamat kudu kok jogo rewangi-rewangi jagane bocah kae omah pojok papat dijagani sing panci pepet lungguhe bocah kae ditapingi sing ane berpet aja nganti wal saka tangan nek pancen kita jawab tenan ora kesuwen mangkat dina seperti ndak loyo Legaya kalian Rening sepiah amarah mutmainah ngalwama mbok perintah mbok jaga pojok omah papat wis ditindakake wis nek ditindakake ategis putramu Joko Jelagur sama sing jaga keselamatan ya to ana sing ngopeni jiwa ragane lah saiki genten aku tak takono kowe aja enak kabeh to ndok wingen-wingenane upamane kowe ora nyambut gawe sesasi rong sasi ora dadi ngopo oh ngono mergo kowe ora ndek rasa tanggung jawab banding kowe saiki iki duwe anak lanang siji Joko Jelagur ya to wis rumangsa ndek tanggung jawab kowe kudu nyambut gawe golek sandang pangan supaya kena kanggo nyukupi kebutuhane anakmu lanang kang aran Joko Jelagur bener nyambut gawe ning ndi wae sing batune entuk kaya ning sadurunge nyambut gawe ning ngene bedhek aku yo go arep takon meneh takon perkara apa sababe apa si Joko Jelagur putramu dikalungi jaluk kene karo Pak Sumadi dikalungi janur kuning janggane Joko Jelagur nek wong Jawa ngarani kena kanggo syarat lan sarana jenenge janur iku sadurunge dadi janur mesti dadi blarat bisa iku pralantikane wong Jawa sanepane wong urip ning alam donya ayo aja nganti tumindak marah-marah jujur nah kudu tumindak sing bener janur pinangka cahya ki ora kok padane srengenge padane rembulan padane lampu ning nur cahya iku padane ati muga-muga Joko Jelagur dadi bocah sing apik dadi bocah sing saleh atine padang atine apik pergontok sinar nur cahya kuning ya wong urip nek wis kelakuane apik atine padang lan apik kudu menengake rasa wong urip kudu duwe rasa parasa nek wong urip ora duwe rasa parasa atine mati bahaya ya to iku kurang wae sanepane wong Jawa kaya ngono kakek nek kaya ngono ni cuma satu bulan seneng sebab tawe syarat-syarat kaya ngono ning sadurunge aku makat pesen karo kene pesen perkara apa meneh kakek menawa ing kene kono apa-apa saja ning akhir senajan to aku aduh saka ing omah kene ya bakal krasa watone kowe dijekno abal kabeh ku sawetara jabekan karo Jawa akil gaya kowe aja enak kabeh nek nyambut gawe ning omah boyo kita aturi bali nah jatuh aku aduh bakal krasa kabeh apa sing dadi aturmu bakal tak isolake kakek wis cukup surete Jawa sepuluh sawange kakek Assalamualaikum Waalaikumsalam sing hati-hati kakek dhek nyambut gawe golek sandal pangan aku tak jogo omah ngerso marang putrane Joko Jelagur
kowe kepala do gelutan do gunung-gunung kowe do nangis aku aja mbok perkosa kok nek aku meken lho sembrono malah kowe do nangis demi delolo nganti kowe do letak-letak iki janjane ana apa kowe dibudak kewan galak apa kowe diganggu barang apa wae banjur kowe weden terus kowe mlayoni pengarepanku lho orang iki tak takok kowe iki nangis apa nunggu manuk nangis kok kaya wong busa manuk ning sawah lho kowe do napa nggih kowe nganti kowe do nangis ning pengarepanku ora ana goro kapigoro kok nganti do misik-misik kok dudang-duding engko nek wis bar kok kan njaluk mangan bakso aja dudang-duding kowe ngono kok ngono pramu sajine ning kono wis saiki ngene kowe aja do nangis kalamun kowe nangis ora rampung perkarane janjane kowe do nangis ning pengarepanku ki ana apa Joko Jagur terus ilang sapa omah kowe kanjen setan ngombe dawet lho wong kowe iki kon jaga keselamatane sedulurmu nom Joko Jagur kon jaga pojok omah papat supaya ora ana sengkala mlebu ning omah lho kowe nangis ning pengarepanku kabeh kowe matur nek sedulurmu Joko Jagur ilang saka omah janjane iki sesuk iki karep disunate malah ilang saka omah ngene kanggo nek ditempoi Bapak Raharjo kepiye wis saiki ngene nalika kakil gawe nyambut gawe pesen karo aku nek omah ana bodoyo aku kok dicek lemah kaping 3 kon ngundang jenenge dheweke mesti arep bali krasa atine kabeh kok sing dadi dawuhe kakil gawe bakal tak esokake yo kakil gawe bali yo kakil gawe apa atimu ora krasa ning omah lagi ana bodoyo Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mesti rumangsa kaget atimu kaget gaya. Ya bener. Kowe nyambut gawe tak undang tak kon bali. Atimu krasa. Rasa bener. Rene kowe bali ning omah, aku ya matur nuwun. Ya to, ning sadurunge aku matur ngomong lan kondo disareke atimu luwih dhisik. Ya to teko-teko nek diwaduli jare wong biyen kuno ki setane jenemprak aja kuwaduli kok bati muring-muring. Pancen bener niku. Rening kowe wis sawetara atimu wis milih wis adem aku tak matur apa bdak nalika kowe arep nyambut gawe kowe titip anakku Joko Jagur marang aku tak kon jaga tak kon jaga keselamatane bebarengan karo sedulure papa kudune kaya ngono wis bedino digulung entah dijaga keselamatane diopeni ora kurang-kurang anggone ngopeni ning dina iki putramu Joko Jagur ilang saka Joko Jagur sumput menawa sadurunge mangkat tak pesen nggih ampun kuwatir nggih ning ora kepanggih kaya ngene iki jebule wong kowe ora karo kanggo tuwak malah tenan to kaki Jagur muring-muring karo kowe to mulane lah tak ora terus piye iki ayo mulane wong jenenge wong urip kudu rasa tanggung jawab aja kowe telejor dikon ngopeni bocah siji lunga saka omah kowe ora ngerti gedene resto dhuwur dijogo sene brae lungane padha ora terus tanggung jawab ngene wis saiki ngene nek karo aku ayo gawe cara oh ngono menungso urip kalamun gelem budidaya gelem jumakan gelem ikhtiar ya to Gusti Allah mesti ijabahi iki pupuk sedulure papat ana ing papan kene diutus kono padi sisik pelik sapa sejatine sing nyolong marang sedulure enom Joko Jagur wis koyo ngono aku kelingan kelingan nalika semono Prabu Panasih Prabu Girmai perang sing jenenge Dewa Kami Jaya kenging masa kalah tak kalah karo aku tak wanti-wanti nganti saiki dheweke rumangsa ora kapok goblok pancen kae ya yen amarah halu ama supya lan yo main sawise kaya kowe nek duwe tanggung jawab sing tenan aja kaya ngene iki cok pindhe-pindhe wis cukup semene wae
dina iki yo ora teko orane selamat orane saka kowe kabeh. Lah ngono. Nek kau jutamu koyo ngene tak kira ora bakal bisa nger sebab sing ngidro kadang manusia Joko Jagro urung tanpa basa halus. Urung tanpa gawe perkara-perkara nang semono kae dadi lempe koyo aku basa dheweke koyo ora arti tenane aku. Ya, ya ora tak sidi kono. Wujudmu koyo basa halus kang supaya bisa ngambah, bisa nyawiji jiwa ora kene. Sawise kono halus dialusi sisan, maka dirasake. Ayo, Bro. Ayo meminta para kesani Gusti Allah Ta'ala bagi sakwise Sophia amarah mutmainah ngaluamat diperintah dikon ngepadi ananing sisik melih kasunyatane kue bali-bali malah nggawa bandan kewan kang gedhe kang katon gegirisi katon medeni mbok menawa iki kangge legeyan Nek tak kira pancen iki iki. nah Mulai nek ati pancen kaya iki sedulure papat bisane bisa ketemu sedulure nom Joko Jagur Biar amarah lu ama suci lan dene. Sawise kowe golek kadang manusia Joko Jagro ora bisa. Malah bali minggu badan kewan suwe gedene kok aturake karo. Pancen iki gitu kadang. Bocah bisa selamat saorane gua gambare kewan iki leborono. Leborono ya. Gile-gile sing ana ing pengarepanmu iki kewan kang gedhe kewan sing buas lan galak kowe sing ati-ati takonono jangono sing kati gamblang kati cetha Oh siap aja kanthi tumpangso anggonmu takon pinakon mergo kewan iki iso tata jalma iso ngomong kaya manungsa lumrah ya to takonono sing gamblang aku tak ninggalake ning papan kene tak ngerampungake pakaryan sing ning mburi sing durung rampung tak rampungake kowe tak kai pangestu sing ati-ati ya Kang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah niki katur agari kewan iki pancen tuh beliau. Nah tak sawang kebilani banget mripate sak terbang abari cangkepe sak sumbung sumur utune rang-rangah mulai gimbak najan apa wujud kewan titah padha titah Gusti Allah sing urip ana ing donya wis diwajibna puasa ki manusa nek nganti manusa ora puasa tak kira ora ana manusa sing brahe lagi diciri-cirani sepet borem nyokot lor apa dene kewan wis mligitin utune rang-rangah nek manusa ora puasa ora entek manusa ya ora bakal dipikul kalau ora bakal mundur sak jangkah ngadepi kewan kapure iki tak takonane nek pancen dhewe sing nyibro putraku Bismillahirrahmanirrahim kejote janik sulik sono kang katon baik sana anggon kosa-kosa sing perek sandure perek ganjel ke dikikil malam kok dinondo nek pancen kowe kuwi ketedak semur simat dulu saka dibilang ngarep kau dadi ranu nganti gawe cengake wong-wong anggone keploy salang tunjang sebab ngerti gambarmu kang gedilani kaya iki sar pitakon kang pumasan nek pancen duwe papan gunung di papan gunungmu nek di kekarepan apa sing kok karepake nek nganti bisa omong jabat jujur aku kang dadi pemalang sana ayo para kepala kowe sok ngomong betul suaranya kok gelap ngambar aduh jagat dewa pangwasani Gusti Kang Raja ayo jagat jujur tampuk kawan aku takon jenengmu ora turu babak bisa lagi iki aku wedi kene wae nek rupamu ngono aku wedi karo kowe jajal kewake kuping molek nomor wis sembrono ngelek-ngelek mripat ya pancen durung aku sapa sing adepono ngasamu iki Ano sing iki Bathara Kala iki wujud Bathara Kala. Layak-layak ana Bathara Kala padha wedi kasunyatan gambare pancen gegilane banget. Iki to sing Bathara Kala. Sak jenenge opo? Ayo karo bocah siji wis ate mama satu.
Yen kok ala-ala iki ngono kowe ati peparanmu. Siapa kowe? Perkara kok Ana apa? tak nang-nangake soy betak kaya buku karepe dhewe kaya ora sing ngandika budayane. Kowe kok mosok betak kowe. Tembungmu kaya pas sing kurang pas karo. Kowe jebul-jebul tak pikir lali yo ke pawelingmu nalika semono kowe mesti lali. Aku nek ndak koyo ngene bedhek pancen tak jarang kelamun. Nek ra bicara tak kira ketemu karo aku sebab semono kowe kalah. Waspada. Aku itu tuh nganggo ceritake legene-legene kok bedhek nyelamun iki lamun. Aku sak mestine aku ki perto karo temen pawone aku. Ya ngono pengen kawan aku. Tepat toko kali. Sajak suaramu kaya lagi tas sama buahnya. Tak akone arep apa kowe? Ngene awake iki. Piye? Zaman heng heng. Terus akeh. Jagat sing awang-awang. Sing ngomong-ngomong. Iya. Ora pitur. Iya. Aku witan lan kulon. Anane berkat gede si foto digori cin-cin setan-setan setan kali. Akeh kan gede. Iya. Akeh kan galak. Nanging aras kedung magleno geger. Ana peteng dudu petenge bengi. Ana pedang dudu padang lino. Ana lindu sebelum kaping 7. Sekap kutu-kutu ana tunggu besar tunjang. Kedan sebab ana pangomona dene wong Jawa kae. Wong karo desa ora ono sing bakal mapak lagi. Nanging ana salah-salah jenenge pawongan loro. Sing mamakake gebongan dhewe. Sapa kae? Perkara jebul-jebul ki ngicik-ngicik laku isih cilik gebong kami Joko ngandhakake barang amuk ora setogo rumah. Ngawe gebong kami Jaya kaya bantek ketatur bebasane satu mosok pati ora bakal wani nyekel. Nek yang pungkasane ora salah dhewe, ora suwani nyekel. Ora ana liya semono kae. Sing wani nyekel petuk karo temen pawone aku. Kowe to. Lah sing bisa jebok banget pas aku ana sak doling laran sapa kae? Ora bar selai petuk karo temen pawone aku. Nah, sing arep sing bicara karo. Asal ini gebong kami Jaya sing jenenge Petoro sing jenenge petuk karo temen pawone. Nah, sing arep kadang kalau masuk titi si bobot tau kuat duwe rolas. Sapa kae? Semua ini apa? Saya bakal dulu aku. Petuk karo temen semua. Nah, iki bintang itu sing pungkasan. Nah, terus akeh. Iki bocah lain siji. Wis dadi mamasakku. Terus kowe nganggo cara piye dipandu? Petoro kalau nek kowe jebul-jebul kowe lali tenan. Pas lali bener ondalne Bapak Rajo kuwi duwe putra siji. Arane bocah utake kalbu masane Petoro. Ning ngono lho. Pawlenge ya iki janji betul karo nalika ora seto bodho mari. Kena ganggu rolas sacahe dibagekake dhewe Petoro kala kenek dhewe tak mongkol. Najan to iki ana kawujudan becak utangante. Ini syarat-syarat sesaji kabeh tak cukupi. Sawangen nek tondo-tondo kaya ngono iki jarum kuning pojok papat ndalae sekrek make tandane kae diwate diponoko. Diri-diri ngantos kok janjine Petoro yo. Sak bukti kula kae sosok. Saiki aku mesti Artine jebul bocah sing tak mongso mau ana mangkat. arti kok. Jebul ora arti kowe. Mas kaya ngono Petoro kok. Sing baku aku jaluk utahe sing Joko Jarta kelare jadi menwala yo kita apa tak dulu. Oh, kowe njaluk utahe Joko Jarta tak sakoi tiba-tiba betul. Bagus. Nanging aku di penjaluk. Jaluk apa? Yen pancen iki bisa wujuti rogo Kanjang Sokmo kanthi dibosok dinikahi kebolo situ bakal tak utani dadi situ pangane waloyo berjati kan Bisa ngotak kan kalau jadi dan waloyo iku jaluk hadine rokok kadang semua iki rokok kadang nyowo tak kae pitik urip asal kowe kas siji dadi kita kodak apa kuwi rokok kadang semua dikemul-kemul kebolo situ ati. oh kuwi to nek ta iki apa sebabnya betul kok njaluk rokok kanjang semua kanthi dibosok dinikahi kebolo situ jangan kan jadi badan sari Joko Jagur. Sing supaya bocah kuwi witu gawe wong wadon. Iya. Tekun ning gone agamane. Amin. Anut ning gone pemerintahane. Sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing saleh ngono lho kan. Tak salah ujug ngolo nih jebul berkesan apik. Ya nek nyawa-nyawa kok aja karo bocah jane rupane apik, nek anu kadang-kalane gegedane kelek yo to. Ning rupamu elek, ning nyatane gegedane apik. Yo kabeh dulu utara bertahun juti. Thank you.
Iki anakmu Joko Jlagur wis ditakake saka lakane Bathara Kala. Lah bisane iki ditokke saka lakane Bathara maune mbok janji pokoke pitik urip ijone. Nah, ini ki aku rumangsa seneng. Bukan. Rumangsa lega atine wong tuwa. Oh, sing didukani Pak Harjo. Lah, kok anake wis bali meneh. Nah, iki kok Kok arep disunake. kok bengi lah surat hari. Kok bengi? Kok bengi. Ya alhamdulillah. Ora sesuk bengi. Iki rumangsa seneng atine wong tuwa nek cara biyen wong tuwa iki nek arek kangen karo anak putu iki diundang. Ora ketan sedelok diundang. Ora ketan sedelok. Tak selawatane Nek aku makna gak makna sing apik. Tak selawatane ben dadi bocah saleh. Sholatu wassalamu ala Rasulillah. Sholatu wassalamu Umbah-umbah nganggo sabun. bener sik. Lho iya no. Bener. Apa anemu gak rasa-rasa madu? Lah, Jorok. si jorok sapa? Pane muka kepenak tapi lho dhuwur. Iki kan maune wayah rendeng, wayah udan. Delalah kendhange mlorot, sulam ning dhuwur. Sulat kentek. Silir-silir ora medhu. Sulat kentek ya, Pak. Umbah-umbah godhong kemangi, pakane munggah anake tani. Roti donat ning jero lemari, Iya. bocah sunat enggal-enggal mari. Alhamdulillah. Jero pola ketiban lemper, Iya. bocah sekolah besok ben pinter. Dibajutake nggo janji karo apa janji-janjine Bathara Kala kaget ya? Durung lega durung marek aku iki janji. Bathara Kala. Iya, apa? Kabeh payun padha kawujudan lho. Payunku ki bisa wujudi kok sok balen payun wis tak wujudi. Nek senajan kok apa-apa kawujudan payun. Nek kowe durung nibake ya kuwi janji-janji papan kene rumosan durung marek. Malah ora mung aku tok, para pater sing raundane Pak Harjo, uga Pak Harjo sak keluarga yo marem. Dina iki tak berjanji papan kene bersihane Bapak Angso Ibu Pering bisa satang. Ayo, Ya, dibatu dol. Rek ning aku dijaluk lan penjaluk menawa kowe bisa wujudi. Ning kene Bathara Kala bakal janji karo aku. tak ada janji kok. Mulai wektu dina iki, Ya kuwi aku ora bakal wani mencak-mencak bumine Joko Jlagur. bagus. Sekabehane kutu-kutu Wanataga, sekabeh lembut kuwi bolone wong kabeh. Oh. Kalau menurut siji lan sijine sing kepengen diganggu Joko Jlagur, aku sing sako ngalang-alang. Oh iya. Lan kejaba saka kuwi, Apa meneh? aku bakal nyampurake sekolah sing panggonan ing kiblat papat. Ayo. Sing sesuk ganggu anak putune Bapak Adam Bukawa dibantu.
sepisan siji yen ana sekolah saka wetan saka wetan ditulak saka kulon bali mangetan Bali ngetan yen saka kulon saka kulon ditulak saka wetan bali mangulon Bali kulon Bali yen saka kidul saka kidul ditulak saka lor bali mangidul yen saka lor ditulak saka kidul bali mangalor bagus dadi tengah kosong papan padungane bocah-bocah keluargane Amin. kanthi disiseni bapak damari buka dipati mundur tak kira paripurna nggon matur aku ki mau saka telah njaluk papan padunung aku lan omben-omben aku ki Pak Betara kalau sumpah prastawa ing dina kene lan dina Rebo Pon Lale Tabuh Papati masa lega atiku sebab aku ndonga-ndongano janji-janji kaya ngono. Nek pancen bakal kidro janji. Kowe bakal simpar masa iku terus bakal ada sembrono. Nek kowe njaluk papan gunung Betara kala mung aku bedhek arep pisan kas. Engko bengi anggone kenang Sunan Joko Jagung. Lunga tekan saka kedokteran bisa selamat orang alasawi Joko sak yo pangiringe uga selamat uga sabar ruwatan uga sabare sunat anggen beberan Bapak Raja bisa mulya bisa ya tebang segala cekat rezekine dadi keluarga sakinah mawaddah rahmah lan putra diruwat dadi putra saleh kowe njaluk papan gunung kae ngidul kulon kae paramu ana alas setro guru payu panggonan iki dangu jangan pakan namu rasedo ben bali dupas peturon ning kosok bali petul karo tetu dijanji Betara kalau sadar kowe aja pati-pati lilir nek durung te jo ngantek saka lor wetan aja nganti lilir ning senemah lilir kagetan kabeh anak putune bapak tamu kae saji sajat tanjung kedanggap tau nyali kembang jeruk bali yo ini iki kadang gayek kowe karo aku ngamur jingen ya iso meleke iso mlehake marang Betara Kala sakandhane mulane kirene Betara Kala sakandhane wis ora nganggo gawe bumi klarase Joko Jagur kowe karo aku ayo bali jengen mulane meneh maune kowe kakek giyek dadi pentul meneh aku ini giyek dadi tembeng lha iki bocah sing mbok samarake Joko Jagur dibalekake jengen asal mulane meneh yaiku Adik Yonas Arsaka Simberli Sero. Nah, iki mau janji karo Bapak Raharjo saya Raharjo Banggo. Bismillahirrahmanirrahim kupat luar kupat laut pinokoto busarano lantaran nyanyuun dari Gusti Subhanahu wa ta'ala apakah dadi diri Bapak Raharjo sakwar dikabul dina kali sama Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Kenapa Pak Raharjo Winoto kok nganti ngudari kupat luar ateges wis udar apa sih dadi jangka panjangane anggone ngruwat buat sengkalane putrane wis udar iya kupat nek ana lupat-lupute jenenge menungso kadang ya salah kadang ya kleru sing sengaja sing ora disengaja muga-muga duwe pangapura marang Allah Subhanahu wa taala kaping kidune Pak Raharjo niki putra panjenengan nggih senajane sandangane sing bedina dinggo padha karo rasut jiwa ragane putrane sampeyan amun niki mungkin dikubur dipendhem ning deklarasi dijawab cara Jawa ki adat kejawen bismillahirrahmanirrahim aku ora mendem lan ora ngubur sandangane anakku aku mendem ngubur sengkalane sak keluargaku muga diparingono sedher waras slamet ora ora apa-apa dipate kae nggih monggo ditindakaken syarat sarono kok ana wadah timbul tegese to tegese kok dibar kajate Pak Arjo oh sadurunge timbul ana beras kuning lek kenane pral-pral leksane dina iki wis rumangsa bungalan ayu sekembang setaman tegese apa iman asal iman bisa iman asal umat bisa umat duwe cilik receh-receh tegese to wajib Bang
kewajibannya manusia urip ngalah dina wong tuwa ya kaya ngene anak pola tuwa keperan. Lah kaya ngono bisane sampurna. Iki papan saya. Syarat-syarat sing kaping 7 kok nganti ana godhong 3 cacahe. Siji godhong alang-alang loro godhong apa-apa telu godhong kuwi. Tegese to. Siji godhong alang-alang salju apa sebab ada godhong apa marjo malah ngomong ana godhong loro ana lebih. Iya. Kan iki di papan kene saya. Bisane sampurna to. Apa apa. Syarat-syarat sing pamungkas kok nganti ana kendhiji ana tutupe tegese. Lah iki bisa masuk ke kepala jangkep wong Jawa kaya ngene kurang ruwatan tok nek wong Jawa ngarani kurang iki digenepi wis diruwat. Pendhil tutupe wedi manusa ning alam donya. Nek dene kacat wong-wong ya aja nganti ditutup dulu lali. Aja lali-lali aja dilali-lali mudah abot awake dhewe. Bisane sampurna. Tiba kursi tiba apa. Bakal di sini bakal kok ono suarane Mak Bianto. Kok kata-katane bapak raja sak keluarga. Lah iki kan kene tahu kapan ya iso ngeluari nek jare wong Jawa ke ya kasih jere ra syukur to kok. Diparingake sunate iki rumoso bungal Mak Bianto. Sadurunge kendhiji nek kok ono kewane loro. Werdine manusa ning alam donya iki donya ana loro. Ana loro, ana rina, Kudune bengi, ana padang, kudune peken, ana elek, kudune elek apik, aku dibajar sing apik. sing elek Kowe aku. aja meri sing dunya ana loro. Ana loro dipilas. Yo ana sing ganteng, Ana sing eli, aku dibajar sing ganteng. sing eli. Yo kowe Aku meneh. aja meri wong kowe. Kowe iki sing dunya loro. Wis diubah karo aku kabeh. Oh iya no. Ditalan. Yo ana sugih, Ana sing ra duwe, aku dibajar sing sugih. ora duwe. Yo kowe Aku ra diisin. mergo pijalak dudu misik pe keturon. Yo aja meri wong sing dunya ana loro. Ana loro. Yo ana swarga, Ono ya ngono nek aja ngono. ana swarga. Ana neraka. Aku bisa diganjar dari swarga. Lah aku Kowe ndek neraka. wah nek kono adul es. Lu kok sadul es. Ah nek kono ora dibantu es. Oh, ayo kowe sadul es sebabe apa? Lah sebabe aku ya kuwi panas ngono ra bener. Ngono ya panas sadul es. Iki ngene pariwatan wis rampung mengko bacotake wonten sulapan Pak nggih. Atraksi sulapan niki ruwatan rampung. Bapak Ibu kadang muda kakung putri makaten korwau atur panruwatan apabila wonten kekiranganipun kula nyuwun agunging samudra pangaksian ingkang ageng. Kula pungkasi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.